Kim, Takim, Kim, Takim, aku Maktun. Kim, Takim, Kim, Takim. Oh, ya. Maktun rek. Kim. Iya, wis tangi dok-dok terus saya. Ono apa luluk gorong mulai? Ora perlu ambil luluk, perlu ambil awakmu, Kim. Mbo. Kim, wis ono duit ge bayar utangi Ratna. Loh. Ya gak ono, Mak. Wong aku ae gorong bayaran. Emben lek bayaran baru tak cicil. Bayaran, Kim. Ratna lo mulai nang desa, bapake loro. Saiki arek gak kerja, Kim, saaken. Lek ngomong saaken ya saaken, Mak. Tapi ya apa keadaannya kayak gini, saya ngerti digawe bayar ini lo gak ono. Ya cicilan ta Kim, piro-piro ngono. Iki ya wis suwe lo Kim utangi. Sampe njok dicicil piro sih, Mak? Ya 500 ta 300 ngono lo Kim. Waduh, ya gak ono Mak lek 500 utawa 300. Ben iki lo lek gajian baru tak cicil 500. Ya cicilan piro-piro dhisik ngono Kim saiki age ta Kim, aku njok tolong kon gak saken ta Kim. Duh, iya, tak jumukno. Aku asin ini ya sukan, Kim, katina genang awakmu. Wong kon ya gak melok utang. Tapi ya pemane, wong lulu iku ya bojomu. Sing salah iki lulu, Kim, dudu awakmu. Utang-utang melayu. Ngene iki, awakmu gak melok legine, melok paite. Pokok, aku intine njaluk sepuro ya, Kim. Rene isu-isu ganggu awakmu turu. Aku iki nyampe nama nanti Ratna. Ratna telepon nang Gilang. Iya, si paling amanat. Duh, salah duit karek 110, rek. Iki lek tak bayar no sampean 100, lak nyekel 10.000 aku. Kok me dicicil 100 sih, Kim? Mak, aku duwene me iki sampean gelem apa ora? Gelem trimon, gak gelem mulio. Utawa iki TV gawon. Blender, VCD, kulkas, kabeh wis. Gak oleh emosi koyo ngono, Kim. Aku iki kan nagih. Pancene onoke mek iki, Mak. Mben lek bayaran baru tak cicil 500. Utangi kurang piro sih, Lulu? 2 juta lebih. Iki kan duwe Ratna, Kim. Kon gak kepingin nah ngekek-ngekek aku, Kim? Yo, Mak. Karek 10.000 iki sampean gowo. Wong-wong iki wis seru aku kirim modelnya tambah ditekek-tekek. Mulia sampean. Suwon Kim, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, langsung ngelurek ndasku rek, cekot gak duwe apa-apa wisan. Bensinku engko lek entek diisi apa iki? Engko lek awan aku luwe mangan apa? Aduh. Assalamualaikum. Yah. Dungaren kon rene sik isu mlebu. Ojo njauk sangu nang ayah lelek saiki le. Sepurane, ayah saiki kosong blong mari dikoreti Maktun. Maktun rene sik isu. Sampeyan gak papakan ambek Maktun ah? Papakan ya aku mang dek ngarep. Lah iku tuku cilok. Oh, buan. Ya aku terus sekolah ya. Hah? Temenan ah? Iya ya temenan. Apa kok njok terno Umbarok? Umbarok loro wetenge. Oh, kakean narik bengi kule masuk angin. Kok gak njok terno papamu? Gak popo ya, saking pengen njok terno sampean. Ya apa? Enan di ayah kandung kan? Ya apa ayah kandung utama le daripada ayah tiri. Sik yo ayah tak adus. Ya ojo suwe-suwe lo ya le adus ya, jame mepet. Iya sik dilu iki lo jemuk cukuran. Ayah iku le adus cepet bar biar mari ngebut gak kira telat. Isa ni kowe ngarang cerita. Kok iso iku lho, nek sempake barok ana teleke. Mangkane, kait mengambune opo? Kok sepet-sepet badek. Kecerit paling ngeri iki yo. Ye, kopros. Prof, kon kecerit yo. Kecerit kan? Masa siang? Kok sik masa ae? Lah iku lho, nek sempakmu ana teleke garing, awakmu iku kecerit gak kroso ayo. Kok iso sempak ana teleke dhelek kumban? Oh ya maaf yang kalau gitu. Aku gak sengaja. Ya mesti gak sengaja. Wong jenenge kecerit. Seletmu dolar kok. Kok iso kecemplung sampai gak kroso? Sempakmu tak buang. Jangan dibuang, yang sayang. Mending dicuci aja. Ora kate. Ya teleke arek bayi diumbah pantes. Lah wong iki teleke wong gerang koyo awakmu, tak buang tuku maneh.
Gila nih Mbak Susi ku bahas telek iki. Wopros kopros, wis tuwek kecirit. Blonjo gak sepiro, tanang gawene gak kira-kira. Kapan yo aku duwe bojo sing genah ngono, sing gagah, ganteng, bermobil, lek budal kerja gawe jas, blonjo kare ditransfer, gak lereng jaluk. Mas. Alon-alon tangane. Iki lho tak tumbasno bubur sing enak guys sarapan. Mam kok ae, Dik, aku sik gila. Lah kok gila wong bubure durung dibuka. Mbak Susi ambek baru iki lho, mbas telek, baru kecirit. Engko ayo makmi. Lho alah. Wong pikirku makem terus ngombe obat, Mas. Engko ae wis, Dik. Dik, sepurane yo, aku sik durung iso kerja. Mbahas maneh. Wis gak usah ngomong iku, Mas. Kesehatane sampean lebih penting saiki. Lek sampean sehat, sampean iso kerja. Mangkane pemulihan sing total. Kan aku gak enak, Dik, sik durung iso ngke dhuwit blonjo. Tak golek blonjo dhewe. Apa aku sing narik wis tak helman ambek jaketan Shopee apa? Sampean iku ka ono, Mas. Dhuwit blonjo iku sik ono. Dikei sampean biyen turah-turah se ono tak wet-wet yo ngene iki jagane lek kepepet. Wis ta lah, iki ujian rumah tanggae awek dhewe, Mas. Sabar, bismillah, muga-muga mari ono badai, ono pelangi. Amin. Aku pengin adus, Dik. Ojo adus dhisik, Mas. Seponan ae gak popo sementara. Jaitan iki sampean iki lho aku wedi lek kena banyu. Lek seponan niku gak seger, Dik. Lek adus kan iso ngene. Kan yo ono shower iku. Ya wis saya lek atus. Ae tak cepet no pambiye. Anak emang sekolah diterno sapa, Dik? Jauh diterno ayahe nang omahe Takim rupane, Mas. Oh, ya gak popo. Ya seneng aku malan. Wong padha-padha wong tuwane. Takim ya wong tuwane. Aku ya wong tuwane. Iya, Mas. Lah ya apa? Jauh terno barok, baroke loro weteng. Ayo lek diadus. Iso temenan ama sampean adus? Iso, Dik, kan mek kari ngene tok tangane. Pokoke ati-ati lho yo, awas sampe kena banyu. Sus, kan ku gilani, sus. Kok iso Mas Ikram kate mangan bas telek male wurung. Yo adikmu iku lho, Mbak Lel, wis gerang kecirit. Sopo kate gak muring-muring? Aku iki bojone duduk babune. Mosok dikongkon ngucuk sempak ana teleke, yo ora kere. Berarti kon bojo golek enake tok, gak gelem ngrumat bojomu secara tulus. Kon iku sus, baru iku kecirit kan yo gak kira sengaja, sus. Ayo, berhasil iki. Wan, ngule bapak muru ya apa? Tenang ae, Lang. Aman-aman, bapakku ngkok tangiye. Ayo. Mas. Mas. Mas, tangiyo. Wawan citasan juga apa di tasih sampean? Apa dah? Yo gak ngerti, Mas. Coba deloken. Dompete yo sik ono kok, dah. Duh. Kontaknya nanti dah. Kontak apa? Mobil. Gak ngerti, Mas. Oh, berarti Wawan jebuk kontak mobilku ndak? Gak pamit anda? Ora, Mas, ora pamit. Waduh, kurang ajar hari itu. Deloken kan mulai ya, tajar. Sabar, Mas, sabar. Lancang ngono ku jenenge ndak? Gak seneng aku. Ambil sapa arek iki, Mang? Dewean koyo e, Mas. Delokna yo Wan yo kon lek mule tak pongor. Temenan gedhe-gedhem aku ndak ambil arek iku. Wis. Ngono lha apa ora sampean tegur Wawan iku, Mang? Aku iki serba salah, Mas. Engko aku negur Wawan, aku diamuki Wawan. Aku iki sadar diri, aku iki buktiri, gak iso lapo-lapo. Kon iso temenan awan. Wong atasane ngene ae lang gampang-gampang wis percaya nang aku. Mosok lang bapakku duwe motor, aku gak melok ngrasakno. Masih aku yo pingin ta gaya-gayaan. Iya Wan percaya Wan. Wawan si anak mobil rek. Tapi kenal pot iki kurang banter lang. Dibanterno maneh enak iki.
Wan, awas lo Wan, ana rombong cilok ning ngarep Wan. Kon pengin nyoba Alang, lek pengin nyoba ayo tak uruki. Kak wis Wan, tak golek resiko aku, gak melu duwe. Lang, siap-siap yo. Wan, awas Wan. Wan. Kok Mas Marius yo. Wan. Nabrak apa Wan? Delok Lang. Waduh Wan, nabrak bataku Wan. Nemen Lang. Waduh rek, beset ambek peyo. Ya apa iki Lang? Yo gak ngerti Wan kon sih. Ya apa iki Lang enak ilang. Lek menurutku mending jujur ae Wan. Lek bapakku kok ngamuk. Ya wis iku resikone kon sih ugal-ugalan. Sik tas nyoba wis nabrak. Kon sih Lang gak ngandani lek ono tiang bataku. Lah wong ono spion. Lah spion iku gak apa. Ayuan mulai ayuan. Apa gonang bengkel ae Lang? Iya le sedino mari, le gak mari ya apa le takoni bapakmu. Ngeleneng mandi pedesan iku mah gak boleh-boleh. Sampe gelem anak goreng no gedang. Ra usah ndak. Sing sabar, istighfar Mas. Temenan jangget atiku ndak jangget. Karuan gak duwe anak timbangane duwe anak kok pedesan ngono iku. Hus, gak oleh ngomong koyo ngono, gak ilok. Muangkel aku ndak. Arek kok tambah suwe tambah memel. Dek sayang ora kena, dek atur berontak. Mentolo tak pondok noe wawan iku. Walah yo. Enak masak pelas mari. Tahu tempe mari. Nyambel mari. Kari janani. Kon, mulai lah, berani. Iyo pak. Sepurane pak, aku salah. Nemen salamu, bapak ora tauan nguru ikon lancang. Kok gawanan dia mobil iki mang? Keliling-keliling komplek pak. Awas ayo, lek mobilnya ono sing rusak. Kon gak usah tak kei duit jajan. Tapi pak. Tapi apa? Mobilnya mari tak serempet no. Kon bisa nang. Ojo mempengaruhi Wawan hal sing ora kena. Lek ini kia apa? Hah? Kualat oleh mulancang. Aku orang mempengaruhi Wawan cair. Asli nih aku mang dijaga gelem. Tapi Wawan sing makso. Kurang ajar kon iku Wan. Mobilnya apa ini yang rusak? Rusak apa ya pak? Ya yang mau serempet no itu lho. Bumper buri sebelah kiri. Aduh. Mobil mulus-mulus main lecet. Mentolo tak remet ya raimu. Lek berarti orang pati dawa cahir. Me ono pesoi. Pesok? Kon iku yo. Gak rai pengeluaran nih. Wes minggatawan. Sumpah aku. Mas, wes po'o. Lek mobil rusak kan iso digonang bengkel. Anaknya aja diamuki terus. Wong arek gak duwe aturan dah gak oleh diamuk. Aja dal duwe aku kon. Lek rokok muntek suket iku lho sumeten. Aja dibaleni maneh. Lagian kon niku gak duwe SIM kok kementos. Kon niku pengangguran Wan. Katene nandi kon riwa-riwi nggo mobil. Guayamu iku lho. Seisuk gak res paneng ae. Wan, aku tak balik sih Wan. Cahir, aku tak balik sih yo. Bali oh, kon pisan yo ngono, nek jak ora kena manut ae. Titenono, lek nek jak wawane nyebrang jurang kon gak manut yo. Terus aku kudu ya opo, Pak? Kudu tak antemi kon Wan. Mobile Pak ya opo? Yo nek gawa nang bengkel, mosok katene kok dandani dhewe. Kon iso ah, wong kon ora ana sapa-apa, entosmu mek ngerusak tok. Lel. Dalem, Mak. Ya apa iki Lel? Aku wis rong wulan gak men Lel. Wedi kula aku medeng Lel. He Mak Tun. Sampeyan ku telat men rong wulan kok bingung. Lah sampeyan iki lho, lanangan gak duwe, bojo gak duwe. Kok kate meteng lho Mas Kral? Meteng ambek sapa, Mak? Meteng ambek angin apa meteng ambek cahaya? Masalahe Lel, rong wulan wingenan iko, men ku lancar-lancar ae. Saiki moro-moro gak men ya apa Lel? Paling sampean iku menopus Mak Tun. Menopus iku usia sing wis gak iso menstruasi. Bojomu kok ngerti lho soal kewanitaan? Biyen Mas Fikral kuliahe njogo kedokteran, Mak. Dadine ngerti. Mungkin bener sing diomongno Mas Fikral, sampean wis usia gak iso menstruasi. Wis kokot ngono lho, Mak. Lah larek, aja ngono ah. Ya enggak maksudnya wis gak usia produksi, sampean wis gak iso iku menstruasi. Intine wis kaku. Wis nutup. Lah ngono ya Mas Kral yo. Iya Mak, mungkin sampean wis kisut, gak usah dipikirin, gak apa-apa iku. Wis gak iso duwe anak aku berarti Lel. Ya wis gak iso Mak, ambekan lapo sampean duwe anak. Wong gilang wis Joko, kok sik kepengin duwe anak ae.
Padahal aku pingin Rabi mana, Lel? Astagfirullahaladzim, Mak Tun. Iling umur, Mak Tun. Umurnya sampe sakit piro? Sakit piro, ha? Kok sih kepingin Rabi, ya? Wes, gede no gilang. Sampe sakit gak usah mikiri cinta-cintaan. Gak usah mikiri rumah tangga-rumah tanggaan. Iku lho aku masak lontong lode. Arep, ha? Ya, arep, ta, Lel? Tak jubuk, no, ya? Mak Tun, ini lontongnya si Jopo, loro. Ya, loro, ta, Lel. Siji aku, siji gilang. Kayak ada papa, dek. Cesa digengkuk. Oke, siap. Wenak iki, Mak. Sik tak kerani bawang goreng. Mas Kral, sampean tak dungan ndang waras, ndang sehat, sampean wong apik, ndak bangkit ya, Mas. Iki, Mak, lontongnya. Lontongnya kok gede-gede sih, Lel? Kan aku seneng sing gede-gede, lego. Ih, lelar, Rek. Suwun ya, Lel. Ya, Mak, ora usah ditambah sambel. Jawa lodene wis pedes. Engko lek mari wadahe balekno ya. Iya, Lel. Suwun, Lel. Iya. Suwun, Lel. Iya. Wong gak iso men iki lho. Kok wis panik sambat nang tonggoe. Ayo masak sendok ae. Mau aku dek bawang dek. Enak iki bawang tunggal ambil madu wis talah api gak kesehatan. Sampe yang cek dah. Ya lewat lamburi pak. Ayo cek dah waras bismillah. Enak rasanya kayak bengkoang lho. Enak dangdilek-dangdileknya yang madu aja lagi. Sik pak. Didulah ngopo Fikral iku Mak Lel. Iki lho Fikral tak kok no susu sapi murni. Tak dulang bawang iku lho pak, nang awak kan enak gak gampang loro. Susu murni sapi yo. Mentah apa mateng? Mateng Mbak Lel. Mateng, oke lho mas. Tiga wakno, nang sama nombe. Suwun ya pak. Ya bro, podo-podo. Telbuo. Awas kena panah nih. Ini tak buka no bro. Wenak iki bro. Pak. Sampeyan arep makan lontong ah? Wis Mbak Lel warek aku. Enak lho lode lho. Wis warek. Pedes. Wis Mbak Lel warek. Ya bro. Mungkin. Pak. Kok amis, Pak? Mosok ae bro amis. Iya, Pak. Dek. Nyo dek dalam dek. Cobaan Mbak Lel. Mateng kok amis ya apa sih Mas Fikral? Amis. Susu murni yang ini iki. Apa Mbak Lel? Iki susu mentah teh kok jarimu mateng. Oh, mentah Mbak Lel, tak kira mateng. Mentah iki teler yang digodok dhisik. Lho ya apa RT rek? Bojoku dikasih susu mentah lho. Ya apa samane iku, Pak? Susu mentah iso dikekno aku. Sepurane, Bro. Berarti mang sing dodol keliru ngomongi. Bro, aku iki kancamu. Awakmu lek kate njaluk tolong, ojo sungkan-sungkan. Aku siap bro 24 jam. Awakmu seneng eling aku. Mosok awakmu susah, aku kok dilali nang awakmu, bro. Pret koyo yo tete. Engko Mas Fikral yo tolong temenanan sambat. Aku tulus, Mbak Lel. Bro, ayo bro ndang sugih maneh, ojo kiri terus. Masa aku yo kepingin sugih, Pak, tapi yo apa maneh, perjalanan hidup. Soale bro, ndek kene ono OKB. Tohera. Iya, Mbak Lel, orang kaya baru. Sombong bro, balesen. Sombongnya Tohir, ambil kesombonganmu. Hus, gak boleh ngunuku pak. Aku mas, lek jelok Tohir iku duh omongannya keri. Modelnya kaya uang paling top di kampung gini. Kaya gak ono di dukore. Hei pak, iki ngomong apa ono ya, gak gagai omong. Mas Fikral bian di duur, gak kaya ngunu. Yo, gak kaya ngunu. Iki bukannya ungkit-ungkit yo. Bagi-bagi opo Mas Fikral meneng. Kayak bagi-bagi buah naga luru itu lho. Terus gembieng sak kampung. Dalam rangka aku menjadi satu-satunya ratu di kampung pojok, tak rayakan dengan nasi kuning tumpeng. Semoga yang namanya Rambo tidak kembali lagi ke kampung pojok dan tidak menggoda suamiku Sakti Aulia Akbar. Bismillah. Potongan pertama. Gak apa-apa masuk ini, sing penting kan niatnya selamatan. Lan. Hah? Oleh ndi kon sego kuning. Kok cek enak mangan telap-telep kon. Gawe dhewe aku ya, Cok. Omek atasane sego kuning ya gampang. Nyoba Lan. Oh, lukur barang bismillahirrahmanirrahim.
Kok rada pahit lan? Maksud sih pahit, Cak? Kon ngakeni yo kunir. Kunir. Bulan gak kayak kunir yo. Terus gawe opo? Yo gawe sumbot tok, Cak. Ngawut kon iku. Kan yo gak apa-apa, Cak, gawe sumbot. Wong werni padha kuninge. Ngawur kon lan, awas keracunan. Buan lan aja dipangan. Kok senengane mbuak panganan? Duso, Cak, iso makmi ku wis bersyukur. Umi pe titik ae kok. Kon gas kok kuning sak meji. Kok malon? Iya ta, Cak. Tak kira sampean yo arep sego kuning. Astagfirullah. Sego de omah dikei sunggo kabeh. Cak, aku mangan, Cak. Kon yo ojo ngare aku emosi. Sego iki kuning kabeh. Gak iso dipangan. Yo lek sak omah sing mangan kon tok. Ayo kan. Mari iki kon tuku beras. Tak ada mana aku. Iya, aku sih mangan iki lho, tak ngenteni iki sih. Ayo cepetan. Kon iku golek ulai. Penggaweanmu iku lho. Ono ae. Lapo guys gogoreng barang kon iku? Merayakan kemenanganku, Cak. Soale kan Rembo mule ning desa. Gak ilo. Gak oleh ngono iku. Ratna mule nang desa, soale wong tuwe loro. Kok tambah dirayakan. Ayo cepetan. Ndang tuku beras. Amit, Mbak. Lapo kok lawangnya ditutup, Mak? Gak apa-apa, Mbak. Iki lho, Mak, aku maring goreng siomay. Sampeyan icipi. Loh, alah. Suwon yo. Lapo sih repot-repot ditenor ini. Cek ini aku aja sing rono jupuk, Mbak. Yo po aku ngabarine, Mak, lek sampeyan tak kongkon rono. Oh iya ya. Nanti kabeh, Mak, omay kok sepi. Gilang tas saya budal kerja, Mbak. Lek Ratna mulai nang deso. Lapo mulai nang deso, Mak? Bapak iku lho, Mbak, loro gono sing rumat. Ibu iki kan nang sawah, Mbak. Wih, saknone. Di mak mambek sego enak lho iku, Mak. Iya, Mbak. Mbak, lek ono Gilang dolen rono, sepurane ya, Mbak, lek ono nakal-nakale. Iya, Mak, gak popo. Jenenge arek enom. Tapi Wawan iku lho, Mak, cek nawa kali, gak iso nganggap aku ibu. Sing sabar, Mbak. Jenenge anakku alon, butuh waktu. Enak lho, Mbak, si Om iki. Pinter yo sama nek masak. Yo belajar, Mak. Mek kasinen titik, Mbak. Yo ben-ben tak koreksi ni mana. Terus, gibat terus. Singitan nek murni lawang. Mari ki aku mangkel-mangkel tak uncali LPG yo tekan kene. Lho kan, nyautai. Padahal awake dhewe gak gibah, sik diarani gibah. Makane lawang iku tak tutup, Mbak. Wayane sok judes. Ayo iki lho adepono. Siji lan siji gak mundur aku. Ayo. Sus. Aku iki lho ya ora gibah. Ya ora ngilokno awakmu. Lapo sih kon ngamuk-ngamuk iku? Mbak Rosarin iki lho ngeteri aku panganan. Alah iso ae nyambek iki. Ayo metu wae sing kanca motoan iku lho. Ayo lek ate fik. Heh, lambemu. Awas yo lek sabarku sampe entek. Tak lawan lek kon nae. Dipikir aku wedi, Mak. Sabar, Mbak, sabar. Ayang, awas kon yo. Tak gaduh lek kon nek urip-urip. Ayo masuk yang. Culno yang sudah. Culno. Wis masuk. Duh yo opo iki? Prase numple. Lah sampe cacak kuru di sini ini bulan. Rasake jebol maneh. Hoi. Tak sabunane. Lan kon yo opo sih lan? Kosone beres iki sampe lugur. Dadah yo opo iki? Rasake jebol. Yo opo iki? Nyelang adae ambek jalur banyu Wan. Gae opo sih Lan? Iki lho berasku numplek. Lah kon beras mbok adae klambi. Kandhani kok kreseke jebol Wan, age poko. Nyelang dilukku tak balekno. Darurat iki. Tok mbae sik ae sik bersih. Muga-muga cacaku gak ngerti rere. Wan cepetan Wan. Iki lho banyue. Diwan. Makanya kau ni kau jauh kesusu lah di kongon cacakmu. Nah ya apa Wan? Kau kerasa kita tatap terus jebol. Wan, kau dah pengering rambut awan? Ya leh dulu pak Wan. Kau apa pengering rambut? Iki lo Wan, karuku mari tak umba terus tak garing no. Aku dah tak mulai. Kau apa no berasiku? Hmm? Aku gak melok-melok lo pak. Ojo ngamuk nang aku. Belanono aku Wan. Gak, wong aku gak melok-melok.
Lapo beras digawe tulinan kayak banyu bulan? Gak digawe tulinan, Cak. Terus lapo deh kayak baskom? Tadi ceritanya gini, Cak. Berasnya logor, rusuh kabeh. Terus tak gawe ngomong Wawan, tak umbah. Kole garing tak gawe mole. Astagfirullahaladzim bulan. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min syakhatika wan nar. Bulan. Aku gak melok-melok. Wis, adik sampean jangan muli. Lawan kon kok pasrah, Wan? Wis muli yo, Lan. Pas komi PN wis gak usah dibalekno. Wan, tolong bo. Muli. Iya, Cak, muli. Aja diajar tapi. Muli. Wan, tolong. Iya. Kono jangan ono ae pesen kenean. Cak akeh pisan. Wong wis seru aku masak lontong kok. Wis tambah lel, ojo ngomel ae wong kari mangan. Ya masih ngono, Sus. Iki pesen murko, Sus. Cek wakene, Sus. Dagingnya ono rena pira, urange ono loro. Duh, buat-buat duit. Kon gak kan duit ayo. Hop, hop, hop. Ngomel terus ae ojo ngarep mutku ilang. Dagingnya Mbak Lel bumbu nono. Daging sing di. Yo iki Mbak Lel, kok sik takon rek nyo bumbune. Entah aku kok greget tenang kok nyentek-nyentek tok ae ket mang. Kok iso ditotok iku lho. Lah kon ngongkon kasar. Ngomong sing genang ngono lho endi daginge? Iki daginge akeh. Daginge akeh. Nyo iki daging iki jenenge daging. Nyo bumbune nyo. Ngejak mangan ta ngejak tawuran tenan. Iki dagingnya kabeh asu sing dibumboni. Iya kabeh Mbak Lel kok sik takon nang jeplungno. Kan aku wedi salah Susi. Kok malah konce Susi sing budulkan kudu aku barok lo jangan mangan. Ga usah, barok wetenge loro ngono kok kate mangan kenean. Mas Fikra jebukno piring Mbak Lel, masakno. Aja oleh nyekel sampe dhewe wong tangane keting ngono. Lambemu mari kita tak gosok-gosokno nang teflon panas iku aja salahno aku lo ya. Kok kurang ajar bojoku diketing-ketingno. Iki wis ah dicemplungno saiki ya. Wis cemplungno. Kabeh. Iya. Nyantol Mbak Lel buka nang capite. Iki lho tanganku kecepet gontal. Kok niku ta? Nanti sampe gak entot. Hei, lan ngapa kok niku jan tak iso aku. Awas. Wih, baunya enak banget, Rek. Makan apa itu, Yang? Jaluk ah kamu, tapi awas yo sampai kecirit maneh. Susi rek, bahas kecerit mana? Wes tak situ kagak kolu aku. Bung sampean iku Mbak Lel ngono tok ae giloan koyo gak tau kecerit. Ya tau kecerit tapi lak cilik, gak gerang koyo ngene iki. Ae ngene rok, ngene rok, kate jak rok, ngene rok, nangar rok, nangar rok. Ae ngene tak suapin. Ana dong. Iki ya apa sih ngomong-ngomong aku dulang nang bojo lan loncat ta. Ngono anjen mbak berkiwan iku. Ya masih ngono sing kan mbulak awakmu ya manut tae didulang geni geleng. Wah. Ngono anakku mule. Wih, mama rek, masak apa iku, Mang? Masak barbekiwan le, tante Susi iki lo tumbas. Wenak rek, ndi mas sumpite? Lah iku lo sumpit. Enak ya. Lel. Mari ki ngurono 100 ya. Lah lha apa ngurono 100 mo? Wong kok sing ngejak aku kok. Kan aku ngejake sampean tok, gak ngejak Akbar. Wong Akbar iki wis mangan. Kok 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 kok. Lah wong bantokno bang gak gelem. Ayo tokno, tokno, tokno. Sing ngejak barbekian sapa? Aku. Lah iya. Terus lha apa kok njak urunan nang aku 100? Kan aku ngejake sampean tok, Mbak Lel gak ngejak Akbar. Iki Akbar melok mangan ayo. Pokoke urunono 100. Ya Allah, cek kebacote kon sus. Terus ngono gak usah mangan, Mang, Nak. Gak usah mangan. Adik kakak gak tahu akur. Paling lek akur kiamat yo.